Bismillahirrahmanirrahim. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'una qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Qala ngucap sapa Fir'aun li Musa maring Musa. Sause Musa ngajak Fir'aun nyembah pangeran. Fir'aun takok wa ma rabbul alamin. Wa ma iku apa barang apa Rabbul Alamin utawi pangerane sak donya iku barang apa iku Allah tikang tuta kang ucap sira innaka satamne sira rasulullah iku utusane Allah. Ayu syai'in tegese utawi pangeran iku rupa barang apa wa utawi Rabbun cara Firaun. Walam malam yakunan semangsane ora ana apa sabilun apa dalan lil khalqi maring makhluk ila ma'rifati haqiqatihi ta'ala. Maring ngerteni hakikate Allah Ta'ala. Wa inna ma ya'rifunahu amsine ngerti sapa makhluk ing Allah bisifatihi lan pira-pira sifate Allah. Ajaba mongko jawab ibu ing Firaun sapa Musa alaihi salatu wasalam oleh jawab biba diha lan sebagian sifat. Firaun iku takok Musa, pangeran iku jenise apa, barang apa, rupa barang apa. Kala dawuh sapa Musa Rabbus samawati te kang aran pangeran iku kang mengirani pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa malan perkara benaguma kang antarane samawat lan ardh. Khaliqu dalika tegese sing gawe samawat lan ardh wa ma benaguma. Ing kuntum lamun ana sira kabeh mukminina iku wong sing yakin kabeh bi annahu ta'ala iku khaliquhu dat sing gawe kabeh. Gawe mafis samawati wa fil ardi. Fa aminu mongko imano sira kabeh bihi lan Allah wahdahu khali sijine Allah. Kala ngucap sapa Fir'aun liman maring wong khaulahu kang sekelilinge Fir'aun min asyrafi qaumi sanging pira-pira penggedene kaum Fir'aun. Oleh ngucap Fir'aun ngene ala tastamiun. Coba dengarkan mbok yo ngrungokno sira. Jawab ing jawabane Musa alladzi kang lam yutobi kang ora madani apa jawab as-su'ala ing pertanyaan. Kala dawuh sapa Musa rabbukum utawi Allah iku pangeran sira kabeh wa rabbu abaikum lan yo pangerane bapak-bapakmu ala walina kang dhisik-dhisik kabeh sing wis nenek moyang dhisik. Wa hadza utawi iki wa ing kana senajan to napa dae iku dakhilan mlebu fima ing dalem perkara kebau kang sedurunge hadza. Iku ya ghidhu iku iso muring-muring iso bikin emosi apa hadza iso muring-muringno mesti bikin emosi apa hadza Fir'aun ing Fir'aun. Walidzalika krana ikilah taghayyuti Fir'aun, mesti Fir'aun terus tersinggung kala dawuh sapa Fir'aun tong ngucap sapa Fir'aun inna rasulakum sak temene rasul sira kabeh allati kang ursila kang den utus sapa lati ile kemaring sira kabeh. Iku la majnunun iku yektine wong sing edan, wong sing gendeng. Kala dawuh sapa Musa te pangeran Rabbul Masyriqi ku kang mengirani wetan wal maghribi lan pangerane kulon wa malan perkara benama antarane masyriq lan maghrib. Ing kuntum lamun ana sira kabeh tak akiduna iku iso mikir sira kabeh ana satuna wa kadzalika kaya mengkono-mengkono Rabbul Masyriqi wal maghrib. Fa aminu mongko iman sira kabeh bi lan Allah wahdahu halis sini Allah. Kala ngucap sapa Fir'aun li Musa maring Musa la ini takhata iktine lamun ngalap sira ilahan ing pangeran ghairi kang saliyane ingsun. La'at alam nakayektine gawe ingsun ka ing sira ketak gawe minal masjuni. Setengah saking wong-wong sing dipenjara. Karena ana apa sijnuhu apa penjarane Firaun iku sadidan iku banget kerase. Banget eleke banget menakutkane. Yah bisu iso ngeker, iso menahan apa sijnu as-sakhsa ing wong. Dimakan ing dalam panggonan tahtal ardi kang sak ngisore bumi. Nak menjarakno wong di bawah tanah wahdahu kali sijine wong. Di penjara bawah tanah yusiro ora iso ningali sapa ahad wala isma'u lan ora iso ngrungokno sapa wong utawa wala ismi'u lan ora iso memperdengarkan sapa wong sing ditahan al mahbus fi ing dalam sijen ing dalam penjara ahadan ing suci. Kala dawuh lagu maring Firaun sapa Musa awalau jitu ka bisyai'in mudi. Ana ta nek ana ingsun atafalu ana ta nglakoni sira dalika ing kono-kono kabeh walau jitu senajan ta teko ingsun ka ing sira bisaen dengan perkara mubinin kang jelas burhanen tegese bukti bayinin kang jelas ala risalate ing atase kautus ingsun. Terus niki kula terangaken dawuhe Allah teng umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai anak uripe kepen legal ya, maksudnya urip resmi nganggo sertifikat nganggo STNK wae resmi lah.
Nak urip resmi cara Allah niku ngerti bukti kebenarannya Allah. Gini iki eling-eling nggih, sampeyan nak kepengin uripe halal, ya uripe sampeyan halal sah cara Allah. Niku uripe sampeyan niku ngerti bukti nak Allah niku pangerane langit napa bumi. Ora sekedar iman, roh bukti. Iku sing disebut Allah liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa an bayyinah. Sing ora roh bukti kebenaranku benang mati ngendikane pangeran wis do mati ngono karep-karepmu nak mati-mati. Wa yahya man hayya napa am bayyinah. Sing urip ya urip mergo roh bukti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Niki rumono. Kabeh nabi diutus mesti ana debat kusir, debat sing gak ilmiah. Ngadepi wong sing ora ilmiah. Iku wis repot. Pertama Firaun pikirane nek jenenge pangeran iku barang. Ya saipun napa? Barang. Benda tapi ora zat, benda. Sehingga dekne takoke ketika Musa cerita, aku iku utusane pangeran. Lah pangeranmu jenis apa? Maksudnya emas apa perak apa watu apa kayu. Jadi emas iku nak cara nahwu niku sing ghairul akil, sesuatu sing tidak punya napa akal. Musa jawab Rabbus samawati wal ardi sing mengerani langit mbek bumi. Akhirnya Fir'aun guyu, maksudnya guyu itu napa ala tastami'un melecehkan. Delok le Musa cek gobloke. Ditakoki pangeran iku sangka barang apa, materine apa, kok kayu apa emas, malah jawabane sing mengerani langit apa bumi. Jadi dianggap Musa iku gak ilmiah. Musa itu sing mboten napa? Mboten ilmiah. Terus akhirnya Nabi Musa ngangge jurus kedua, pangeranku sing mengerani mbah-mbahmu dhisik. Itu semua pengawal Fir'aun hampir separuh langsung iman. Mergo mereka lagi sadar Fir'aun lahir dari seorang manusia, putune seorang mbah, buyute seorang buyut. Kalau baleni malih, piye wae Fir'aun duwe bapak, berarti anake wong tuwa. Duwe mbah berarti anak putune mbah. Duwe buyut berarti cicite napa? Buyut. Lagi dosa ada. Lah anak pangerane lagi lahir saiki mbah-mbahe ra di pangeran, mergo lahire pangeran terlambat. Iku terus mbah-mbahe pangerane sapa? Mikir ini. Mulane Firaun terus tersinggung. Oh Musa edan, perkarane dene ora iso bantah-bantah akhirnya debat kusir kan. Paham ya? Iku pintere Nabi disebut wa yahya man hayya napa ambayi. Mulane kados wingi sing kula terangno teng jenengan, zaman sampean rong salat duha ya wis entuk rezeki. Bareng mondok iso salat duha jare rezekimu krana duha. Lu zaman kowe rong duha ya wis duwe napa? Rezeki. Lah nek duha iki sarang-arang ae giling-gilingan nek kowe iku ndonga ning pangeran, paham ya? Aja terus muter tauhid. Paham ya? Wis ngono iku aturane ulama kira oleh bantah. Warat sampean bantah kula, Pak. Nah ora setuju ra apa-apa, misale ya ora setuju kok oleh sampean yo duwe hak ijtihad ya. Tapi nak sampean bantah kula ngawur. Wong ilmune latihan kok bantah sing wis mboten apa latihan. Dadi wis kudu ngono sumure pancen ngoten niku. Zaman sampean ro di Hizib Nasor iku yo nyatane ra mati nganti saiki. Bareng di Hizib Nasor nyongkone sampean nek saiki ora disantet wong nyongkone mergo di Hizib Nasor. Lho pancen ora ono sing nyantet. Siji wae. Nomor loro, zaman kowe di Hizib Nasor nyatane ya selamat. Tapi sakwise di Hizib Nasor nyongkomu selamat e krana Hizib Nasor. Amalane dilatih maca Hizib Nasor guling-gilingan nak wong tetanggenan ambek Allah Subhanahu wa taala. Ora kok cara hukum nu ora kok berlaku surut, ora berlaku napa? Ora kok berlaku napa? Kula nganti sakniki nggih sering, kula mboten munafik. Kula niku sering jare wong diceluk alim terus salam templek. Tapi kula ora ngarah darane aku tuh rezeki mergo ngalim. Lah zaman aku ora ngalim ya duwe rezeki nyatane urip nganti saiki. Paham ya? Dadi ra oleh tauhid berlaku napa? Surut. Zaman kowe
Urung sugih ya ana sing seneng kowe, wong wedok keblondrok tetep ana sing seneng. Terus sause ke sugih nyangkamu bojo nem seneng kowe krana mbok cukupi, iku nglecehno cintane bojomu zaman ke melarat ya wis gelem. Tapi bareng kowe sugih seakan-akan saiki seneng mergo mbok cukupi. Lah wong ora oleh tauhid berlaku napa? Suwun. Mane kula suwun nak sampean Tuhan wis makome iling-ilingan senang pangeran nggih monggo. Tapi nak monggo taklek-taklekan rezeki oleh reni, paham nggih napa? Ora oleh. Mergo tauhid nggih ngeten iki jenenge tauhid. Nak Firaun niku pangeran berarti mbah-mbahe dekne tanpa napa pangeran. Mergo pangerane lahire napa terlambat. Iku terus Firaun tersinggung. Mulane ora ana nabi kecuali hujjah iku pinter. Mergo musuh debat napa ku usil. Kaya Nabi Ibrahim debat mek Namrud. Pangerane sapa him? Jare Nabi Ibrahim Rabbiyal ladzi yuhyi wa yumiit. Ya sing iso nguripno iso matekno. Jare Namrud nak ngono wae aku ora iso. Ana dua tawanan diceluk. Sing sitok dibunuh, sing sitok dibarno urip. Lho him aku mateni ya iso ya uripno. Ibrahim ora mungkin terangno maksud saya ada demikian. Dong wong bento kok terangno maksud saya ada. Paham ya? Maksud saya ada. Ora iso Namrud kok omongi, yang sekarang hidup itu tidak kamu yang memberi nyawa, Anda tidak ikut memberi kontribusi. Ora iso wong bento. Akhirnya Nabi Ibrahim beralih ke hujah yang berbeda. Nggih. Fa inna Allaha ya'ti bisyamsi minal masyriq. Fa'ti biha minal maghrib. Tuhanku adalah yang memperjalankan matahari dari timur ke barat. Kalau Anda Tuhan coba dari barat ke timurkan. Terus fabuhital ladzi kafar. Kemudian hujahnya, argumentasinya orang kafir ini run. Jadi semua nabi itu pertama itu diajari hujah. Hujah itu cara argumentasi memastikan bahwa Allah itu wujud dan Allah itu la syarika. Tapi perdebatan ini selalu tidak ilmiah karena ngadepi tiang kafir saya harus punya kebodohan, saya harus akut. Paham ya? Kebodohannya pun apa? Pun akut. Lah umat Kanjeng Nabi itu umat sing diselametno saka kebodohan apa? Akut. Mulane Imam Asy'ari itu nanti dipermalukan, pinter-pintere wong tentang tauhid itu Imam Asy'ari. Nah, periode ulama. Mulane wong Indonesia rata-rata disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah ala madzhabil Asy'ariyah. Tapi kira kan Asy'ari wong di alamat endi kan ya ora ora. Pokoke muni madzhab napa? Asy'ari terus wong-wong anut-anut jenenge Asy'ari. Dari bakul bakso ya Asy'ari. Tukang satpam ya napa? Asy'ari semacam-macam. Sebagian ya ana sing korupsi jenenge napa? Asy'ari iki repot. Tapi awal-awale Asy'ari iku Asy'ari, Imam Junaid itu ngomong top-top tasawuf, Abdul Qasim napa? Al-Junaidi atau Imam Ghazali. Tapi wong Indonesia yang kurang ajar, jadi pinter-pinter wong Indonesia. Sampai kurang ajar ya pinter. Ana wong jenenge Abdul Qadir Al-Jilani. Jenenge Muhammad tapi belingnya ra karo. Barang beling diprotes kegeden jeneng. Lho jawabe malah enak. Ghazali kok kegeden malah ngomong jenenge Muhammad. Artinya Ghazali kok darani kegeden malah ngomong jenenge Muhammad. Tapi wong Jawa nyen ngono ya ana wong kok jenenge Abdul Qadir Jilani. Iku wong nyongkone jenenge kegeden, padahal tanggane jenenge Muhammad dari kebiasaan. Padahal Abdul Qadir bin Nabi Muhammad kan kira level. Tapi manusia itu sisi ngono iku donya. Paham lho. Wis ora tak kok kenapa kok ngono wis ngono wong ku angel. Kula baleni malih iki. Dadi semua nabi niku diwarai argumentasi memastikan nak Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Disebut watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim napa alakum. Narfa'u darajatim manas. Hujjah niki penting. Nggih, kula warai silsilah hujjah. Nak hujjah iku ora ana agama niki wis mati. Ya agama iki wis mati. Mergo setiap agama niku namung butuh kalih. Kepastian argumentasi nak Allah niku wahidun la syarikalah. Nomor 2 kepastian nubuwah. Nggih, kepastian napa? Nubuwah. Lah nubuwah ini juga punya ciri-ciri khas nubuwah. Misalnya harus dzurriyyahnya Ibrahim. Niku mun ruwet. Ruwete ngeten, kula wayahe geografis ya.
Nabi Ibrahim tiang Palestina, anggap mawon Palestina karena sekarang itu ya Palestina. Kalau dulu orang bilang Syam, sanggup aja tiang Israel. Saja ini pasnya Israel bukan Palestina. Sekarang secara negara disebut nopo Israel. Hebron itu dari nopo Israel. Tapi orang Israel kan bawa mau sampean. Jadi semuanya mau anggap aja Palestina. Ya anggap aja nopo. Ibrahim mau Palestina. Dua bojo jenenge Sarah. Sarah itu wayu, putrine priyayi. Sarah ini mboten di anak-anak mbek Nabi Ibrahim. Hasil wala-wale cerita Nabi Ibrahim garwa malih jenenge sinten? Hajar. Di garwa Hajar biasalah ana maru cemburu, Sarah sumpah pokoknya kudu dipisahno mbek dekne. Walhasil karena Ibrahim Khalilur Rahman sing Sarah didakok kota Baitul Maqdis, sing Hajar ditakdir didakok teng Baitullahil Haram ngene teng di Mekah. Mbon ngira ngono. Tenggene Mekah niku sedelalah kersane pangeran Nabi Ibrahim pas bangun Ka'bah mbek Nabi Ismail, pokoke singkate cerita dia anak. Waktu sing didai Nabi Ibrahim niku kok ngecap. Ya waktu sing didai Nabi Ibrahim napa? Ngecap. Seolah wale cerita generasi yang kesekian sudah sekitar beberapa turunan lebih dari 20 siswa semun kuatah sangat. Ujuk-ujuk ana nabi kok bangsa Arab. Ini ku Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim saterusé sampai wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismailan isbatuhu napa bangsa. Ada gosip rame bahwa Muhammad itu sekarang ngaku nabi. Itu orang Yahudi ingkar semua. Ingkarnya sederhana. Asal usule piye wong Arab sing bento-bento kok dadi nabi. Maca ra iso bento kok ngaku nabi. Nasabe konti asal usule piye. Akhirnya Quran turun bahwa Muhammad itu turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tahu ning Mekah fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Bukti nak Ibrahim pernah ning Mekah iku ana waktu sing pernah diijek Ibrahim. Ini disebut makam napa? Ibrahim. Jadi makam teng mriku mboten makam kuburan tapi batu yang pernah diinjek Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi sebagian iman nak ngono Muhammad itu mungkin nabi mergo turunan napa? Ibrahim. Bukti nak Ibrahim nate teng Mekah niku fihi ayatum bayyinatum maqam. Yes. Ketika debat terbuka dengan orang Yahudi, orang Yahudi terprovokasi. Terprovokasi akhirnya enggak terkendali dia secara ilmiah. Wong pinter kaya apa, cerdas kaya apa, nek emosi iku cerdas statistike ilang. Terus muni ngene. Lah ya lemat kowe kok bangga anak turune Ibrahim. Ibrahim dhewe pengikut Musa. Wah, guyu malaikat Jibril, kabeh malaikat ning langit kuwi cek goblok ya wong nopo? Ya. Tadi ketika berdebat itu persyaratan perdebatan itu harus nopo ilmiah. Makanya terus namanya malaikat Jibril turun beto ayat ya ahlal kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di afala ta'qilun. Sampeyan tak dudono ya. Nabi kan urutane Hum Adamun Idrisun Nuhun Huduma Soleh wa Ibrahimu kullum tabak Lutun wa Ismailu Ishaku kada Yaqubu Yusufu wa Ayyubu kada Syuaibu Harunu wa Musa. Jadi Musa nganti tok Nabi Ibrahim itu terpaut sekitar 8 napa? Nabi sanggepe 8 nabi bersisir pira pokoke acak wae. Jadi nak Nabi Ibrahim pengikut Musa padha karo kowe darani Soekarno itu ngikuti fahamnya Puan Maharani. Kira-kira. Jadi mbok walik. Jadi utawa Soekarno itu pengagum Puan atau pengagum Pramono Anung kowe diwalik lah, pokoknya diwalik. Atau pengagum sapa iku sing jarang labiran iku Permati misalnya. Nah, iku pangeran malaikat itu mentertawakan orang Yahudi itu disebut ha antum haula hajatum fi malakum bi ilmun falimatu hajuna fi ma laysa lakum bi ilm. Lho persyaratan berdebat ini harus ilmiah. Sekarang Anda sudah ada ilmiah. Kata orang Yahudi, kenapa saya ada ilmiah? Karena kamu bilang Ibrahim itu pengikut Musa, pengikut Yahudi. Padahal orang tahu semua nasabnya Yahudi itu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kalau baleni malih ya, melane wong kudu apal nasab. Nasab wong Yahudi Yahuda di bapak jenenge Yakub. Yakub di bapak jenenge Ishak. Ishak di bapak jenenge Ibrahim. Terus jarene Ibrahim pengikut Yahudi, berarti kan kayak Soekarno anut anak Puan Maharani. Wes gak ilmiah blas. Mulane dinyak Quran
Sekarang perdebatan itu sudah ada ilmiah. Bagaimana mungkin kamu bilang Ibrahim pengikut apa? Yahudi atau pengikut Musa? Padahal Taurat dan Injil turun di sakwise Ibrahim. Disebut wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa min ba'di. Mulane kira ngelem Nabi Muhammad senajan to kowe yakin Nabi Sayyidul Anbiya aja berlebihan muni Ibrahim pengikut Muhammad kok tetep aneh. Wis piye-piye meskipun Nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin tetep kowe nganut adit tabi millata Ibrahim apa Hanifah bahwa Muhammad itu pengikut Ibrahim. Kira rasa protes. Afdhalul Anbiya janut sing rapati afdhal malah ruwet ngurus piye-piye dhisik Nabi napa Ibrahim kok malah keruwetan kaya wong Yahudi darani Ibrahim pengikut Musa, paham ya? Menengah aja anut aku ya, paham ya? Paham ya maksudnya? Paham jelas? Mergo nak kowe muni ngono padha karo kados wau Yahuda iku ben Yakub. Yakub di bapak jenenge Ishak, Ishak di bapak jenenge Ibrahim. Bareng debat kalah jare wong Yahudi Ibrahim pun pengikut Yahuda atau pengikut Musa. Wong Yahuda iku putu buyut gitu. Yahuda bin Yakub bin Ishak ini. Menang akhirnya orang Yahudi, menang sebagian Islam. Mereka ngakoni nak kenabiane Muhammad itu nganggo hujah sing bayyinah. Lalu disebut kul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadzabtum bi. Aku wis jelas nabi, buktine jelas. Tapi kita tetap ra iman. Saiki wong paling ra seneng ro sejarah ro bayyinah. Kowe maca waqiah rezekine akeh. Nah maca Yasin wong cepet mati. Sing ra seneng darani bid'ah, sing seneng ra karepe. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis ora padha-padha, ora ono jluntrungane tapi gegere gak karuan. Nek debat yo padha wong alime, engko padha menenge, mergo padha pahame. Kulo sering ketemu ulama Wahabi, sering ketemu wis macam-macam. Asal padha alime wis meneng ae. Wis piye wong padha roh asal usule. Daripada debat kusir semeneng. Nah, wongnya materialistik di bang Rano sing bahari semeneng. Tapi ini ilmiah, nggih kula warai. Agama iki digawa nganggo ilmu. Liyahli kaman halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Kena kepen urip disangka pangeran ku roh tenan nak Allah iku subhanahu wa taala pangeran apa? Nah, carane roh lewat dalil. Ya lewat apa? Kanjeng Nabi yo nabi tenan. Carane roh nggih lewat. Masuk dari ini melane sing aran berjanji yang alim tenan. Pertama dia ngarang berjanji itu cerita silsilah nasabe Nabi wa ba'du fa'aqulu wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Wasmuhu Syaibatul Hamdi humidat fi salihus saniya. Ibnu Yasin sampai itu wasmuhu Kusayyun summiya bi Kusayyi li taqasi fi biladi qudwa atau qasiyatus wa ma qaqahu kinanyun kama janaha ilail katsiru war terus diterusno. Nanti untuk Sayyid Adnan. Bareng untuk Sayyid Adnan disebut wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa mergo wong Yahudi nyong Muhammad problemnya nasabe utuk endi. Mau nang tunggu lama kan repot. Nah, iku mane didudono silsilah. Ternyata silsilah tok Nabi sinten? Ibrahim. Bareng tok Nabi Ibrahim wong Yahudi tersinggung akhirnya diwalik emosi jarene Nabi Ibrahim ya pengikut Yahudi. Ya pengikut Musa. Ayo ana wong Yahudi ku babae jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak. Lah ya wong buyute kok jare anut cicite wong menangi wae. Oh. Itu disebut watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim napa ala qaumi narfa'u darajatim manas. Jadi kabeh nabi ngalami debat kusir. Kanjeng Nabi Muhammad nggih nate ngalami debat mbek tiyang Yahudi. Kula bolak-balik cerita teng ngaji mriki, wong Yahudi ku pinter-pinter, seneng mempermalukan Nabi Muhammad. Suatu saat Nabi Muhammad ngendikan la adwa wala tiyarata wala hamata, ora ana penyakit menular. Ngendikane di depan umum nah. Wong Yahudi seneng kali ini kena Muhammad. Dan nek nyebut Muhammad itu sahibukum. Dadi anggere ketemu Ali Abu Bakar, sahibukum kali ini mesti keliru. Akhirnya ana unta gudiken dijejer unta waras, sak kandang gudiken kabeh. Semeneng Yahudi Muhammad dipanggil depan umum, ya Muhammad teori Anda salah. Ini unta waras kabeh tak jejer sing gudiken kabeh. Berarti teori Anda enggak ada penyakit menular itu salah. Nabi Muhammad wong nabi serawuh di depan spontan Nabi ngendikan,
Fama yujaribul awal. Sing gudikan pertama ketularan sapa? Jadi nyongkone wong Yahudi kan diskusi ke yang ketularan, untuk kedua, ketiga, keempat yang ketularan. Ternyata Nabi didatangkan mau dipermalukan. Lho iki mat buktine ketularan. Kata Anda tidak ada penyakit menular. Terus Nabi langsung menunjuk unta yang pertama gudikan. Fama yujaribul awal. Sing kok unta pertama gudikan ketularan sapa? Lho iku asli mat. Lah yo maksudku yo sing iku. Jadi wong Yahudi mon nyongkone Kanjeng Nabi ku entek ilmune gara-gara mulane kira dibela dadi nabi kira-kira ya ora iso. Kira-kira ya ora iso. Paham ya, terus kena apa Nabi Musa itu pinter. Dadi nyifati Allah pangerane langit bumi ora pati mandi ning ngarepe Firaun. Tapi disifati yang lebih sederhana, pangeran iku sapa? Sing mengerani buyut-buyutmu. Malah Firaun kalah. Perkarane logikane. Nah, Firaun anak seorang bapak, putu seorang mbah, cicit seorang buyut, berarti zaman buyut ora ono pangeran. Mergo pangerane lahir napa? Terlambat. Lalu tersinggung Firaun. Ketika Nabi Musa nyifati Allah itu Rabbukum wa Rabbu abaikumul. Dia paham ya, mulane nek tegene ilmu hakikat itu sing marai wong ngingkari baas iku ora nyifati pangeran, tapi nyifati makhluk. Jadi misalnya ngeten, kula warai danane tauhid ulama-ulama sing pun usul. Aku iki bahak iku manusa. Terus wong berhubung kula wis manusa dadi manusa wis suwi, darane aku iso urip mergo ana oksigen. Darane aku iso urip mergo ora tertimbun tanah. Memang secara lahir misalnya aku tertimbun tanah ya mati tenan, cara ora ana oksigen ya mati tenan. Gara-gara sekian kejadian terus orang bodoh menyimpulkan bahwa manusia itu tidak akan menjadi manusia lagi saat menjadi debu. Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna labaqus. Nah cara wong kafir sing kedua mayuhil idzama wa hiya ramim. Bagaimana mungkin itu kan nyata itu wong kafir musyrik nggawa tulang belulang sudah membiru diremes, bareng diremes disawurna raine Kanjeng Nabi. Mat mosok ngene sok ben dadi wong meneh. Karena mensifati makhluk. Nah, menurut Rasulullah dan diikuti semua ulama, supaya kamu percaya hari kebangkitan itu begini. Saat sekarang Anda hidup itu apa tahu alasannya kenapa Anda sekarang masih hidup? Apa ikut Anda menciptakan kehidupan Anda? Kowe roh carane kowe kok urip. Dek kowe tak takoki, kenapa kowe urip? Mergo di nyawa. Saiki nyawa kenapa kok iso nguripno? Terus tekane kon ndi tanggal piro? Saiki manggon ndi? Kan ora iso kabeh. Nah, kita itu mau iman huwa yuhyi wa yumit. Allah itu zat sing maringi urip. Zaman aku urip ya ora roh carane urip. Sok ben zaman aku dadi lemah ya ora roh carane urip. Dadi carane urip ya ora roh carane mati. Ya ora roh. Ya ben terserah nek Allah yuhyi wa yumit. Dadi wong anggere nyifati Allah ya wis. Dadi nganti uripem saiki ku kowe ya ora roh sebab. Mok iso darani berkurip mergo duwe napa? Nyawa. Tapi kan yo ora roh nyawane manggon ndi, saiki ning ndi. Mulane wong Islam kan nglatih wa yuhyi napa? Wa yuhyi wa. Mulane kabeh ulama ndawakaken sebut niku Allah niku gadah asmaul husna terus kowe nak ndonga iku nganggo asmaul husna. Jadi misalnya kowe nyifati Allah ya Razzaq, zat sing maringi rezeki. Kowe ora usah mikir bisnis lagi prospek. Secara teori meyakinkan berarti saya akan dapat uang. Tapi nak lagi dekor sawah aras-arasan utang kayak kabeh jatuh tempo seakan-akan ra bakal untuk rezeki ora untuk tenan wong ora iso nyifati Allah ya Razzaq. Sebetulnya ini faktor yang enggak penting semua. Kelemahan yo iso dadi kuat nek Allah ngersakno, kekuatan dadi lemah nek Allah melemah. Paham gitu terus tak latih dadi urip. Kula nganti sakniki yo ora roh, nek apa udarane urip yo ora roh. Sebab urip apa yo ora roh. Lan jare Sidina Ali kira aku pengen roh nek kowe makhluk apa kowe hal anta maujudun bimasyiati am bimasyiatik. Berarti Nabi Sayyidina Ali tadi debat dengan wong ateis bahwa manusia itu ingin menentukan dirinya sendiri. Sayyidina Ali tanya, fa antal an maujudun bimasyiatika am bimasyiati. Sekarang tanggal lahir Anda yang menentukan untuk Anda atau Allah? Ya Allah, saya sendiri tidak ikut terlibat menentukan tanggal kelahiran saya. Kowe di bapak iku sing nentokno Allah apa kowe dhewe? Nah, kowe dhewe kan milih bapak presiden, apa di bapak ra jelas. Utawa ning dunia kiai milih dadi anak kiai gede timbang anak kiai sing ora jelas.
Saiki kowe milih bapak apa Allah sing milihno bapak? Ya apa pokoke aku ora melok. Lah ya kowe tanggal lahir ya ora melok nentokno. Bapak ya ora melok. Kok terus kowe nganggep iso nentokno iku piye? Akhirnya wong iku taslim nak panjang dunya iku namung kita sedanten namung napa? Makhluk. Lah wong nek iman ngoten iku oleh urip resmi disahno pangeran mergo dawuh Allah liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah sing oleh urip iku wong sing roh bukti bayyinah kebenarane Allah Subhanahu. Lha iku mate Kanjeng Nabi sause dididik Nabi ngantos ila yaumil kiamah. Mbok goblok kaya apa? Mesti goblok banget lah. Iku bangsa pangeran iku Allah iku pinter. Wis rapati salat lah pokoke tetep roh nek Allah iku pangeran. Ya, mulane wong ra salat lah ger tau ngene bener iso ben neraka ya suwi lah tetep sampeyan wis suara. Tanggale ra jelas tau udah kira apa ra jelas. Kalau nanti mau teng kitab Imam Asy'ari itu kan pernah berpendapat wong itu imane kuat nak bil adillah. Dia punya logika kuat bahwa Allah itu wujud. Terus beliau mencontohkan satu ilmu mantek sing jelimet. Yang masyhur kan al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. La budda mim muhdis. Alam ku rubah. Nah ana rubah berarti ana sing rubah. Nah ana sing rubah berarti alam ku mak ruwet. Ruwet terus dia didebat. Kalau orang menemukan Allah lewat perdebatan begitu, lalu imannya orang-orang desa itu piye? Carane ra Allah piye ora iso duwe logika tertata kayak Anda. Walhasil survei di pedalaman kampung-kampung. Cara kene bone gunung kidul, bone iki sing beduwi-beduwi niku wong desa-desa. Ditakoki ternyata luwih cerdas timbang bayangannya Imam Asy'ari. Ya Arabi bima arafta rabbak. Kowe kok roh nak pangeran ana iku buktine apa? Wonge miso-miso. Jawabe nak al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir. Angger ana tletong ya ana sapine. Jawabe sederhana. Wa asarul aqdam yadullu 'alal masir. Angger ana tipake delamaan berarti ana sing bar liwat. Ini ana makhluk berarti ana balik. Jadi contohnya gampang angger ana tletong ana sapine. Angger ana tipak delamaan ana sing bar liwat. Iki disebut al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Dari Imam Asy'ari wis meniku cukup. Iku wis dianggep iso napa? Iso napa? Mikir. Sesuk wong modern engkek mau muni letong ana sapine terus munine nek ana sebab ana musabib. Wis rada modern ya agar ana sebab. Sesuk modern meneh mergo kuliah dene dokter kan isin muni sebab musabab ndarani kausa prima mbok sak uni-unine pokoke walhasil akhire pokoke maknane muni kuwae paham. Sana sing kiai muni musabbibul asbab. Sing engke-engke muni kausa napa prima. Ora sing wis desa-desa gak ora letong. Jadi walhasil itu tapi intine padha. Intine padha nak alam iki ra berdiri napa? Paham ya, jadi umat Kanjeng Nabi diselametno sangka sesate kaum napa sih. Iso mbok delalah. Nggih napa delalah. Mane umat Nabi disebut khairul ummah, pinter-pintere napa kok kabeh. Ya tak warai ben sampean bangga dadi umat Kanjeng Nabi ya. Kabeh umat iku ditunggoni Nabi ini. Ya iku zaman Nabi ini sugeng ya do murtad apa meneh sawise kapundhut. Sawise kapundhut kecelakaan rati mau murtad. Kelirune kebablas. Contohnya penggemar Nabi Isa, zaman ditunggoni nuduh Isa ku anak zina. Ana sing darani anake pangeran. Jadi tuduhane ku elek kabeh. Nuduh anak zina, nabi ku anak zina yo elek. Nuduh anak pangeran. Wong nabi kabeh di ajaran pangeran raja anak malah dene. Darani anake. Dadi sumpah Nabi Isa itu. Bareng dekne kapundhut beratus-ratus tahun malah diarani anake pangeran. Ana sing darani Trinitas, ana sing darani Hulul. Pokoke pangeran utawa anake pangeran. Keliru kabeh pengikut Isa. Nabi Muhammad wis kapundhut wis intaqala ila rafiqil ala nganti kiamat wong Islam ora ana sing tauhid salah. Ya paling nyerempet-nyerempet percaya keresake sithik-sithik ngoten lho. Nek sing ekstrem darani syirik, nek sing ora ekstrem darani budaya ngono wae. Tapi padha nyerempete ngono. Tapi ora ngarah nek tauhid jeblok mboten ngarah, tak jamin. Mergo iku dilindungi ummati ummatun marhumah.
Nggih umat. Mergo misale wong sing ngultusno keris. Wah keris iki mandi, aku nak keris iki selamat saka bebaya. Barang keris dibanting, ojo banting mari pecah. Lho lah nek dene darani keris kuwatir pecah kan ya darani keris ini lemah juga kan. Angger suro dilapi dikei jeruk. Kenapa bapak kei minyak? Engko ora gereng Gus. Alhamdulillah kok yakin kerise napa gereng. Berarti ora yakin pangeran kan wong darani kerise napa gereng. Ya alhamdulillah nyifati kerise gereng barang kok dirusak barang. Berarti kan enggak kultus berlebihan wong nyatane nyifati iso. Iso napa? Dadi rasa barani sira wong dekne yo ngelecehno kerise iso gereng. Paham ya? Cara kula lho sampeyan ora rasa kultus pendapat kula. Soale aja arani sira ngono jajal lek wis. Kenapa mbok ubah? Wong mboten kula rumah rusak terus. Kula yo bolak-balik survei tak takon. Lah kok jenengan dirusak jare keris niki sekti. Sekti ra sekti kok nek dibaro tetep rusak. Wah, ya alhamdulillah kok iso nyifati kerise rusak. Kok diake andalan ngono, kok jeding sembarangan. Kok iku ilang dicolongmu. Barang sekti diudi dicolong. Alhamdulillah cek nyifati akike iso dicolong. Oh, berarti lemah. Berarti napa? Lemah. Lah nek nyifati makhluk lemah berarti orang pati sirik maksudnya bisa darani lemah. Iya ngono. Jadi umat Nabi dijogo. Mergo umat Nabi carane ngimani Allah niku pun bener. Mulane ketika Nabi inna syaitana qad ya'isa ayya'budahun nas. Ini kalau sebutin setengah hadis sahih. Fa wa la akhafu an tusyriku bihi syai'an. Aku ora kuwatir sakwise aku gak ono umatku dadi musyrik. Sing tak kuwatir iku berebutan pangkat donya terus saling membunuh. Saiki sampean takoki wong Syiah pangerane sapa? Allah. Wong NU Muhammadiyah ya Allah, Wahabi Allah. Apa kira cocok wis ganti pangerane wis ora cocok wong wae. Wah akhire yo ngono sing ahli sunnah donga ya Allah, semoga bumi ini buminya ahli sunnah wal jamaah. Wong Wahabi nak donga ya Allah, faham salafi ini engkau abadikan di bumi engkau. Sampai ana khurafat dan bid'ah. Ya Allah hasbunallah wa ni'mal wakil. Engko musuhe dongane ngono, ya Allah bebaskan bumi kami dari paham Wahabi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kok wae dongomu. Iku setan bingung iki piye kok tauhide gak rusak kabeh. Mergo kabeh ngandalok Allah Subhanahu wa taala. Pusing setan. Paham? Iku wis dawuh Nabi, setan wis putus asa ning umatku ape musyrikno Allah. Akhire diprovokasi konflik lewat seneng pangkat, seneng wong wedok, seneng dunya. Nah iku ora umat Islam tok, bangsa demi wong wedok pangkat dunya wong kafir ya tukaran. Dadi enteng coba bersama, Pak. Itu ndak kita tok, mereka pun urusan wedokan harta tahta wanita wis sama. Kembarane kathah, paham nggih? Ora kiai ra wong saleh padha wae nek coba ngoten kan biasa. Aman lah cara wong nawa aman. Paham ya terus tiyang sing anti paham tertentu ya wasilahe donga ning Allah Subhanahu wa taala. Sing iku yo ya Allah hilangkan khurafat dan bid'ah dari bumi Indonesia. Sing ahli sunnah itu ngene. Ya Allah hilangkan paham. Semuanya tuh kan, iku nak mustajab kabeh yo piye ora ono, ora usah takok. Kowe ora usah takok. Lalu sikapnya Allah gimana, Gus? Ora takok. Pangeran jemput takon. Nah, ya kepen. Pangeran ya alumaya asau pangeran Allah. Lalu Allah gimana? Ngambil sikap gimana lho? Pangeran la isalu amma yafalu wa hum napa? Yusalun. Pangeran ra iso mbok takoki. Malah takok. Sikapnya Allah gimana? Loh, makhluk orang ngajar tak kok sikapnya. Oh iya, malah karu-karu. Ya mereka umat Nabi sing goblok lan iku carane di tauhid iku bener. Ngene ketika Nabi aku ora kuwatir umatku iku musyrik. Kesause ditunggoni Kanjeng Nabi, ditunggoni sahabat, ditunggoni ulama niku kabeh diajari Allah mukhalafatul bil hawadisi. Allah sing qadim sing dhisik. Wong paling percaya kerelah mbok takoki kris iki gaweane sapa empu gandring berarti ana ngawitane. Angger ana kawitane ya ana guri. Lah Allah sing qadim sing ora ana kawitane. Keris ana kawitane mung iso nyebut empune alhamdulillah kok jenengan muni ana empune berarti ana kawitane. Nah ana kawitane berarti ora penge ora.
Nah, kalau seneng nonton yang mbah keris yang bertakwa ini, buatin keluar rawat rusak, Gus. Alhamdulillah. Ijen nyifati barang anti kemuni rusak. Berarti melecehkan kan? Kalau melecehkan makhluk berarti bagus. Napa melecehkan makhluk berarti napa? Bagus. Nah, sing repot nek gak melecehno blas. Oh, iki barang abadi. Ilang-ilang balik nah, barang lagi kena semuanya parah itu sarap nah, ngomong kategori nomor parah orang ngukumi musyrik sarap ngono ae sarap terus parah nih bergeleng-geleng terus kabeh nabi diutus ngantos ulama niku marisi napa watil kahujjatuna atainaha Ibrahim napa ala qaum. Dadi kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula kudu terlatih argumentasi sing dadekno li ilahi kalimatillah disebut nama qul falillahil hujjatul balighah. Mergo pancen Allah pinter tenan jan pangeran ora iso dilawan. Kula nu gadah kitab kathah. Kula nu gadah kitab dokumen dialeke pangeran mbek para kekasih. Nah mbek wong kafir kan karuan gak level. Ambek kekasih pinter-pinteran iki pangeran cek pinter tenan. Maksudnya kagum lho. Nggih sederhana. Nabi Ibrahim Pak Khalilur Rahman badhe kabudut. Jadi Nabi Ibrahim zaman sugeng ngerti nak dekne gelare itu napa? Khalilur Rahman. Khalil itu nak diterjemah iku kekasih pangeran. Nggih. Khalil itu kanca sing wis intim, sangat dekat. Mulane wong Arab nak darani napa nyuwun sewu napa tusuk gigi. Iku bahasa Arabe takhlilus sinni. Apa ning sela-selane napa? Gigi. Dadi khullah maknane sela-sela. Maknane sela-sela iku ning atine Ibrahim maknane napa? Allah. Wis khullah. Mulane disebut dina kiamat tu lakul latu wala syafa'a ora ana napa kekasih. Lah Nabi Ibrahim jenenge Khalilur Rahman banget parke mbek pangeran. Suatu saat malaikat Israel itu datang. Ya Khalilur Rahman, saya diutus Allah yang Khalil Anda, yang kekasih Anda supaya mencabut nyawa Anda. Ngamuk Nabi Ibrahim. Harra'aita khalilan yusi'u khalilah, harra'aita khalilan yumitu khalilah. Nabi Ibrahim cara sakniki merajang cara bahasa Indonesia. Kowe roh tak Israel, ana kekasih kok mateni pacare, ana kekasih kok mateni sing dikasihi. Karepe ku piye? Ora keliru, perintahmu keliru mesti. Keliru kowe keliru. Dagem Israel sing salah tangkap maksudnya. Oh Israel ora tau sekolah, ora tau debat. Moncen malaikat kabeh ora tau napa? Sekolah. Nah, sekolah malah repot. Entek kabeh dosa iki. Mau Israel kok apa? Kok gak dilurusno ya. Akhirnya malaikat Israel balik ning langit. Balik sebuti Gusti kata Ibrahim, hal ra'aita khalilan yumitu khalila, hal ra'aita khalilan yusi'u khalila. Dari dawuh Allah. Kandhani Ibrahim. Hal ra'aita khalilan la yuhibbu ayyal khalila. Kandhani Ibrahim, kowe tumu ana kekasih, ora kepen ketemu sing dikasih. Wah, meriah Ibrahim. Iku ya Khalilur Rahman Ibrahim jarene Allah iku ana ta kekasih sing ra siap ketemu sing dikasih. Masya Allah wis mati lagi. Jadi Allah itu dalam kitab-kitab dialek. Wis ketok pinter. Lah iku hujjah sing kanggo wong kafir ya ana, hujjahe Allah ngadepi para nabine. Ya termasuk Nabi Musa nate lunga mlaku-mlaku terus lenden ning wit dicokot semut sitok. Ngeten ceritane. Walhasil Nabi Musa ngalami Nabi Musa napa sinten, tapi rata-rata lama dari Nabi Musa. Ana banjir gitu terus sing saleh sing dolim kena kabeh, ana gempa ya kena kabeh, wae anggere ana musibah saleh toleh kena kabeh, saleh dolim kena kabeh. Bahasa Arab itu saleh be toleh ke saleh wae apik toleh iku beling kok saleh be napa? Toleh. Toleh iku balelo niku napa? Walhasil protes Nabi Musa, "Seputi to Gusti? Nak gawe azab ku pilah-pilah dong, yang dolim kena, yang soleh tidak kena. Jadi proporsional, gremeng. Bar gremeng keselan selenden ning wit. Walhasil selenden dene dicopot semut sitok. Rangkang karo mriki. Ngamuk sak omah diobong kabeh. Bareng diobong kabeh Nabi Musa takoki pangeran. Ya Musa halal namlatan wahida. Sing nyopot sitok ya sing diobong sitok. Terus kabeh. Jawab to Gusti.
Yo, raja, yo raja jawab saya pokoknya ngono, pokoknya ngono. Jadi dicopot kerangkang sitok. Yo kabeh. Jare pangeran, sa mestine iku yo ya sitok wae sing nyopot. Panjen Allah gak ada sunnah, nak ana musibah kena kabeh. Lah kok sing saleh matine dianggap syahid, sing ora saleh dianggap sangit, dianggap dolim. Malane ketika pangeran wattaqu fitnatal la tusibannal ladzina zalamu minkum sebenarnya ana fitnah ana coba sing saleh lah napa kan. Itu contoh gampang ya, misalnya kados nyuwun sewu, kados gempa, kados banjir, kados musibah. Kabeh wali rawani ndonga supaya musibah itu hilang. Karena ketika ora ana gempa, misalnya ora ana banjir, ana wali donga, Gusti supaya ndak ada banjir, ndak ada musibah. Masalahnya nek ana musibah sing maksiat yo tenang, sing selingkuh yo tenang, sing dandutan purna yo tenang. Artinya kalau ndak ada musibah yo dadi tenange maksiat. Tapi nek ana musibah terus sing Jumatan yo wedi perkara gempa, sing ngaji yo wedi, sing lagi itikaf yo. Tapi kan satu-satu sing maksiat yo wedi, sing taat yo wedi. Lah nek cara ilmu tasawuf gak masalah wedine wong taat dadekno ngrasa apese terus balik Allah ja'illallah wa dzannu alla malja'a minallahi illa sing wong dolim muni waduh gak nyebut pangeran. Iki tambah doko pangeran mergo muni waduh gak nyebut ya Allah, sing saleh tambah parek pangeran. Paham ya? Amulane aja sithik-sithik ono solusine kudu ndonga. Kita ora ora kersane pangeran. Sampeyan delok misale ana kurang udan. Wong saleh bayang udan digo wudu masjid piye nek ora ana banyu ora ana kon wudu. Wong dolim kurang ajar. Banyu digo kolam renang, do katokan cekak ora salat. Banyu digo kolam renang. Piye ge jajan? Iku yo merbanyu. Lah nek malaikat mempertimbangkan iku tak kei banyu digo ora jelas. Tapi nek ora banyu sing saleh ora wudu tenan. Tapi nek banyu akeh sing dolim yo renang tenang. Terus kowe takok nek, lalu sikap Tuhan gimana gitu? Setengahnya kok takok sikap Tuhan. Ya pokoknya hisab iku somben ning akhirat, agar penggunaane salah dihisab, penggunaane benar. Gak dihisab, senengane kok merovokasi. Ora ono. Dan sesuai gak takok. Gusti, kalau hujan kenapa kok di laut juga? Untuk apa hujan jatuh di laut? Repot. Sesuai. Fungsinya apa Gusti hujan yang jatuh? Di laut. Soalnya ilmuwan teliti. Walhasil sesuai di penemuan. Tapi piye-piye tetap makso. Tetap nopo? Iya rasa ngono. Enak asal ijek ning dunya iku amal saleh wis walese teng akhirat. Mulane agama iki limangkan ayarjuwa wal yaumal akhir. Agama iku ukurane ya wong iman sok ben ana yaumul akhir. Kok nek ning donya iku padha. Wong sing duka nak sugih ya sugih, sing ra tau duka Cina-Cina sugih nggih. Nggih napa sugih. Wong bedina duka kebodhon ya akeh, sing ra tau duka ra kebodhon. Wong ning donya cek gak jelas disebut watil kal ayyamul dawiluha benan. Asal jeneng dunya iku unda-undi sing saleh mek sing dolim napa? Unda-undi. Lah soben ning akhirat aki wong saleh iku bertahta tenan. Ketika wong dolim dene neraka, wong saleh wis pesta widadari macam-macam. Golek model piye wae. Nah, ning donya sing saleh meriang. Milih rawani wedi maksiat duwe ra duwe macam-macam. Wayah sing halal wedi bojo loro, wong saleh ning donya ku loro. Sing halal wedi, sing dosa wedi. Ya halal wayah ben wedi. Maksiat wedi. Ana sing gelem yo elek. Wah, pokoke wong saleh ning donya ku loro. Tapi sampe ning akhirat jare widadarine ku pira jenenge? Gak kabare, Bro. Pira? 70. Oh, akeh. Wah, akeh banget. Mulane bener Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi udah di khalifah. Dia dadi gubernur Basrah zaman riyen ditakoki. Mbah Salman terus saiki dene kan kok mboten syukuran, sebenarnya ana swarga syukuran. Saiki ora jelas masa depan. Lan kula nu nganti saiki jarang syukuran niku Salman Al-Farisi. Sebenarnya aku syukuran yen nang swarga tak udah.
Mergo Salman Al-Farisi laku-laku diundang ya karima kaumin wong terhormat. Jabe dekne, rene cung tak kandhani. In dakhaltul jannah fa ana karim, wa in dakhaltun nar fa ana laim. Oh, sok ben nek aku mlebu swarga lagi undang ya karim. Nabi aku sok ben nak mlebu neraka undang ya laim. Harusnya orang Islam itu ukurannya akhirat. Aku mlebu swarga berarti karim, orang terhormat. Mlebu neraka berarti laim. Panggilan iku sok ben jenenge tunda sik panggilan iku sok ben aku mlebu swarga. Namun saiki selalu akhirat. Suraro akhirat ubi yang berentunya mulya wis mletene ra karo. Suraro akhirat blas suraro akhirat. Padahal Nabi nak ngendikan sing diulang-ulang mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir. Jadi kudune sampean ora perlu merasa melarat saiki. Melarat tenan nek sembun neraka iku. Ya ora usah ngrasa sugih-sugih tenan ya nek wis swarga. Mun dunya bojo sitok kereng kok ngrasa sugih-sugih apa. Mau ayu ya sitok menelek gede. Bang, dan swarga. Bojo jare piro kan? Iku sing Islam biasa kan yo. Lho artinya Nabi Sulaiman dikai 70 ora gelem protes mesti. Gusti zaman di dunia saja punya 1000 masa di surga. Lho iya secara Sulaiman dikai 70 jelas gak gelem kan? Masa Gusti ini surga kelas VIP saat di dunia saja punya 1000. Masa di akhirat turun? Eleng-eleng dawuh Salman Al-Farisi, in dakhalul jannah fa ana karim, wa in dakhaltun nar fa ana laim. Mulane kula jare ning donya kula kecelok wong alim mulya lah teng donya nggih biasa mawon. Mending ben enteni syukuran kula mengko itu. Wis pancen ngoten. Wis ning donya syukuran sak kadare, penting ora usah utang-utang ya tapi syukuran sak kadare misale. Persepsine rugen ya ora apa-apa syukuran sak kadare. Tapi nak bojone ayu ora apa-apa gedhen kan. Syukuran ben wong roh kabeh. Istri siapa? Paham itu terus kulinakno wae kula pesen teng jenengan dawuh Allah niku sing halal urip, ya artine sing urip untuk ridane Allah niku sing uripe ambayina yahlika man halaka ambayinatim wa yahya man hayya napa ambayina. Jadi sing oleh urip untuk ridane Allah iku sing urip ngerti bukti ayat-ayate pangeran. Piye-piye ning donya kowe digawe urip ben roh ayat-ayate pangeran. Rasul kabeh diutus ya yastu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Saiki wong urip ora ora ayat-ayate pangeran. Ana udan deres pikirane wah alhamdulillah iso panen, ora ana udan ora panen. Sakjane nek Islam tenan ana udan iku bukti rahmate Allah. Ora ana udan ya bukti dijayane Allah. Ora pikiran pertama iku mesti dagangane. Misalnya ana bakul es kok terus udan, Masya Allah mate. Wah, jadi Allah itu nomor 13 ngono ae. Pokoke nomor 1 iku arep-arep udan ya eling sawah. Wedi panas ya wedi sawah. Nah cara wong sing ulama tenan iki paling gak iya meskipun ra selalu mikir ana udan bukti rahmati Allah. Ana panas bukti dijayane Allah. Lane jare hikam nak ngandani mata aqtoka asyhadaka birra wa mata mana'aka asyhadaka qabra. Kalau kamu minta dan Allah memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang baik. Kalau kamu minta dan Allah tidak memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang dijaya dan kamu lemah jika tidak bisa mengatur kehendak Allah. Fafikul dan huwa muta'arifun ilaika, di semua ini Allah memperkenalkan zatnya. Iku kowe syukur utawa tawadhu. Nak dikai syukur, nak ra dikai tawadhu. Mestine pas ra dikai kan Gusti manjen kula menungso. Jeneng gadane jenengan, mboten jenengan sukani ki hak jenengan, pancen mboten gadan kula. Pancen kula dhaif, Gusti kula lemah. Wis wis awak sakake dhewe. Wah. Wis ngono ae. Dadi kowe kok ditetir di bojo ayu berarti Allah ngetokno api. Nek sing di bojo elek, Allah ngetokno dijaya. Sampai wong sing duwe selera dipaksa makan yang tidak seleranya. Lah iki ajarane paham ya? Kayak kabeh sing ngaji niki di selera makan enak orang kaya kan. Di selera mobil mewah dipaksa no Pak Ondel alhamdulillah. Mergo roh dijayane Allah Subhanahu wa taala. Dadi mata aqtoka asyadaka birra wa mata mana'aka asyadaka qah.
Kalau Allah memberi kamu, Allah ingin memperkenalkan bahwa dirinya adalah zat yang baik. Kalau sedang tidak memberi, Allah ingin mengenalkan bahwa dirinya adalah zat sing al-jabbarul mutakabbir. Enggak bisa diintervensi, enggak bisa diatur, enggak bisa dirayu. Kowe kudune bangga, alhamdulillah Gusti, engkau macam zat sing tos, enggak kena dirayu, enggak kena diintervensi. Kayaknya tidak lucu, saya makhluk kok mengintervensi Anda. Lah nek ngono wali tenan kowe. Jos tenan, parek pangeran tenan. Kene aja ngene-ngene wae, ya ngene-ngene wae. Makome wis ngene-ngene wae. Tapi tenang ae Bu Swarga fadole top. Ora usah cilik ati Bu Swarga nopo. Fadole wong kira-kirullah dilebokno wae kok fadole nopo. Ini ku dawuh ulama-ulama sampeyan harus pegang ya kok kula suwun urip niku liyahli kaman halaka am bayyinatin wa yahya man hayya am bayyinatin. Lan sebagian ayat nyebut ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasul idza ta'akum lima yuhyikum. Allah mbek rasul niku tujuane ngongkon rasul itu mengajak mereka berpikir yang menjadikan mereka hidup. Mesti hidup kowe urip roh kekuasaane Allah. Lah nek urip trimo nyon sewu bahasa kasare ulai kakal anami balum atut nak udan akeh seneng. Jadi ketek-ketek ora perlu metu palas mergo makanan tercukupi. Tapi nak makanan ora tercukupi pelayan. Terus wong ngamati, kenapa hewan satwa do keluar? Karena di sana ada makan. Mulane anggere wong ora ora pangeran nyebut walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulun an. Wong kafir iku ora tau mikir Allah, pokoke anggere seneng ya mangan, nek ora seneng sumpek. Wong Islam ora oleh ngono. Wong Islam misale lagi ra duwe masalah akeh Gusti cek lemah kula sing kuwasa namung jeneng. Nah pancen saene kula sugih nggih paringi sugih, nak saene melarat nggih ampun lami-lami setuju. Terus meneh iki mun lami Gusti wong melarat ku mulai mbah kula. Mulai bapak kulane ampun lami napa sang. Ampun pantes dilereni nggih monggo napa. Ya ngono ae mun. Lah nek pantes terus nggih paringi kekuatan terus. Terus hasbunallah wa ni'mal wakil. Delalah diparingi kuat, ya alhamdulillah. Wes yo wes. Ke cara surveinya malaikat ini melarat ke melimbah bapak cucu. Wah terlatih ini pasti. Ya repot nak ngukure. Wah ini pasti apa? Terlatih. Wah ya repot nak ngukure. Bon wae ngandel kula nggih pokoke urip niku wae napa liyahli kaman halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Lan kabeh ulama ngarang kitab Dalailun Nubuwah. Nggih kabeh ngarang ulama ngarang ayat wa. Kabeh wong urip ku bal wa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Pancen nek wong alim ngerti tenan. Jadi yo ngerti tenan. Siklus rezeki ngerti tenan. Nah, wong saiki ono panas panjang terus gue kere ra karuan. Padahal iso wae skenario ne Tuhan Indonesia butuh banyak pembangunan sehingga butuh panas panjang ben stok boto akeh. Yo sing roh sapa? Jadi do seneng bangun. Lah ana tawono panas ora ono boto bengok-bengok. Ah, ngadepi kowe kok angel. Jajan misalnya udan terus kok ibu-ibu bengok-bengok dadi ora iso ngeringno pakaian. Kok istisqa dilakoni, suwe-suwe ana istibrod ben. Dadi suwe-suwe kok ana istiqrar, dadi donga yo panas perkarane udan terus. Ben pakaian iso. Mulane bener Kanjeng Nabi, jual istisqa ya untuk tersinggung. Ya Rasulullah, jenengan amen khutbah wae iki lho wong do mati kabeh kewan-kewan mergo ora ana udan. Lah sekarang pembiye biar jenengan di udan. Nabi donga langsung. Mulane cara Abu Hanifah ya istisqa ki pas ini mau langsung donga. Donga udan. Ya nyuwun sewu mbok Nabi tersinggung, mbok ora kaya Nabi atine apik ngono ae. Tapi udan nganti seminggu. Dadi wau ontane do mati perkara apa-apa? Garing. Saiki krana katut apa? Morone Arabia Rasulullah halakatil amwal iki pun rusak kabeh gara-gara kebanjiran. Pun donga lereni kan iki. Nabi terus Allahumma hawalena wala alaina Allahumma ala dzirafal akam alal autus lereng. Ayo nak sing nantang istisqa ya 2 paket iku nak wani.
Ane cara kula ya ana istisqa ya ana ae tau wiling-wilingan nek kowe kawula tau njaluk. Tapi aja dadi profesi, paham nggih? Nek dadi profesi ngene ku wae dadine ngene ku wae. Yes, wae jenenge manusa nggih pantes-pantese napa? Pantes-pantese napa? Ya. Tapi siklus iki diatur pangeran. Mungkin saiki ben panas banter ben stok foto akeh kok waya akeh bangunan wis akeh foto. Kita ora tau apa sing dikersakno napa? Apa. Nah ben istisqa wae donga piye-piye kita kawula isane napa? Njaluk. Terus MC-ne kudu ngumumno. Ketika nanti tidak mandi, jangan ngurangi rasa hormat sama Pak Kiai, kudu diumumno. Oh nganti ra diumumno terus digawe ukuran. Gak mandi kan sakit kiai ini kan. Jadi diumumno apapun yang terjadi tidak mengurangi rasa hormat sama Pak Kiai. Bagaimanapun hujan tidak itu hak pangeran. Ini namun dungo, nak ensene ra ngono rasa istisqa paham biasa akeh napa masa depane napa. Serana sing nyalami templek darane dongane ngopos kan sakake. Paham ya, itu ceritanya istisqa yang ngoten niku. Wong nak nuruti kepentingane pas panas njaluk udan, pas udan engko ora ana panas njaluk. Sesuai ngatur pangeran, yang pas Gusti. Sesuai di barbar ora sesuai. Ya Allah saya minta yang apa? Pas. Pas ukurane sapa? Paham ya, pas iku. Ukurane napa? Sapa? Cara semut ku grimes ya wis banjir. Lah semut donga njuk banjir grimes tok wis marahi. Banjir kok grimes iku iso nutup lainnya napa? Semut. Sing dipikir pangeran ra kowe tok kabeh makhluk ya napa? Mulane salat istisqa kesunatane ngajak kewan. Ben ukuran pas iku ya cara kewan barang ora cara apa menungso. Ya agak roto sirine ngene. Mulane nek salat istisqa sunatane ngajak napa? Sapi wedhus, ora aja tikus apa sapi wedhus macam-macam wis. Iku nek wong alim ngerti maknane. Mergo ukuran pas iku aja ukurane napa? Aja ukurane menungso. Ukuran sing dikersakno. Kok nek menungso iku subjektif. Nggih, napa? Wes wong paling apik lah sak donya. Ku anggere gedeng wong mesti ana subjek. Kula nate ngaji teng mriki crita niki kula baleni malih sura-sura teng kitab Hikam iku ana crita ngeten. Teng kitab Hikam. Karena apa Nabi Ibrahim dikeken nyembelih anake jenenge sinten? Ismail. Wonten sing darani Ishak wis mbok ono, pokoke Ismail lah sing paling populer napa. Terus diganti wedhus. Mboten sapi, mboten unta. Malane kena kurban tapi rasa tersinggung wis biasa. Kowe nak korban kelar wedhus pitu mbek sapi sitok iku tetep apik wedhus. Lah saiki wong do gaya di darah tinggi macam-macam trene nopo? Trene nopo? Sapi. Sapi rombongan wong pitu. Nah, kula niku sering nyoal. Iku nak nganti kaya guru SD kan bayar ning SD ini. Ana bojone wong melu. Kowe ya entuk bojone wong, kowe ya wis mbok rombongan misal. Repote rombongan urunan wong pitu anget to. Misale Ruhin guru teng Wonokromo, ana ibu-ibu bojone wong nggih guru Wonokromo, kan bayarnya satu di SD situ. Sing bojone Ruhin melok ning SD-ne kono ya melok bojone wong. Iku sampeyan rombongan pitu ku bareng keluargane ku bareng rombongan korban. Nah nganti bareng rombongan korban rawan sing ketemu bojone apa? Wong. Ya ora malah nak mikir ngono jlimet ya ora usah ngono pangeran mbok warai sembah pangeran sumber. Tapi ana sing kurang ajar takoke malah ngene. Moh Gus kula korban wek wong-wong. Lah piye? Nak nganti swargaku dhisik dekne 5 tahun kas antente ta. Kurang ajar meneh malah. Misalnya aku korban bareng Ruhin. Mestinya aku swarga 2015. Catatane Ruhin 2050. Tapi aku wis kadung korban bareng Ruhin. Piye dhisik? Toleransi aku apa toleransi Ruhin? Lane nak cara ulama, nak iso iku ya wedhus pitu. Terus kowe ora usah macam-macam, Allah milihno nabine daerah wedhus mesti yang terbaik. Tapi kowe ora usah mungkiri zaman pancen trene sakniki korban sapi wis melok sapi kok pangeran sing ngatur. Lah soal ana sing mlebu swarga dhisik sing kancane nguri ya pangeran nggih sapi pitu susah apa. Ora usah bayangno pitu numpak
Sapi sitok tetep rasa deng, paham. Tetep kok pengen ana ngersakno wis. Mula nanti ditanglet yang guru SD tanglet ngeten. Gus pitu nak sing regane 20 juta. Nak sapi limusin cukup wong piro? Mergo regane 70 apa? Juta. Iku luwih rasa Gus mosok mau pitu. Jadi pikirane dhek nak sapi biasa wong pitu nak sapi limusin niku ya wong pira lah Gus 30 tapi piro sing regane. Magamu kabeh di itu udah bisa. Paling pokoknya kalau suwun, pokoknya teng dunia niku duwe hujjah nih liyahli kaman halaka am bayinatiu wa yahya man hayya napa am bayina. Kalau terus cerita kalau Nabi Ibrahim, uangmu sak pinter-pintere sak soleh-soleh mesti dihadun nafsi. Nabi Ibrahim dijak teng alam malakut duwe pangeran. Niki cerita teng kitab iki. Bareng delok wong zina, wong macem-macem, Ibrahim ditakoki pangeran, "Cara kowe piye iki?" Matikan saja ya Allah, mereka memakan rezekimu tapi di dunia berbuat maksiat. Ya Allah dipateni. Terus ketemu orang yang tukang pangan riba, rentenir, mencekik fakir miskin secara ekonomi. Menurut kamu gimana Him? Ya matikan saja ya Allah, mereka itu memakan rezekimu tapi enggak nurut perintahmu yang anti riba. Wis dituruti kabeh pengiran. Suatu saat Ibrahim niku dikengken nyembelih Ismail. Ibrahim protes, ya Allah, huwa samratu fuadi, ini buah hati saya, kenapa engkau menyuruh supaya tak sembelih? Terus jarine Allah, kowe gak eling Dim. Zaman tak jak ning alam malakut anggur wong mbok kon mateni. Iku kawulaku, aku ngenteni tobaté. Enak wae kowe ngongkon apa? Mateni. Aku ya tersinggung, iku kawulaku, aku ngenteni tobaté kok malah mbok ngongkon mateni. Tak turuti ra tak pikir. Kok kowe tak kongkon mateni anak mbok pikir. Pun Gusti boten kula pikir. Saiki padha. Ruhane lho kiai lah. Nek ana wong wedok numpak GL Max katokan cekak, anake sapa luput suwuk. Piye-piye ora ana rasane. Jajal suatu saat anake dhewe taponakane, Gusti, ngapunten jenengan ingkang kathah. Kula sering pidato ngeten di hadapan para gus, di hadapan para kiai. Nah, ana pembantune Ruhin mecahno gelas, terus ana cerita, Ruhin ngamuk mergo go gelas hati-hati pecah. Mesti ora sekedar mecahno gelas, plus elek. Mergo umpama ayu ora iso ngamuk wong ayu, paham? Mecahno gelas lah wis. Kowe iso ngamuk wong ayu sing mbok senengi, mecahno gelas lah. Angger mbok amuk mesti ya leselek kira seneng kan. Lah berarti kan alasan mecahno gelas itu kan pantes-pantes kan. Kenapa mbok amukin? Mboten hati-hati Gus mecahno gelas. Saiki ana wong ayu, rugen seneng terus mecahno gelas, kok gelas. Mobil lah kok kurang dhuwur. Kira-kira nyepuro ta? Enggak. Nyepuro. Ternyata ngamuke ora krana kesalahane cawe wedok mau. Ya mergo nafsune. Ora ana nafsu sehingga iso. Mulane dawe hikam piye-piye sing mimpin manusa iku nafsu, ora salah to bener, tapi napa? Nafsu. Ana wong kelompoke dhewe bid'ah dibilo-bilo iki ra bid'ah sing hasanah iki. Entuk wae oleh bilo. Lalu kalau nanti bingung ngadepi tradisi kita. Fathul Mu'in itu kitab yang diaji kita semua. Itu mengkritik sholat nisfu Sa'ban, tapi semua yang ngaji Mu'in itu sholat nisfu Sa'ban. Ya karena balane dhewe. Nggih mboten. Ya semua, sedonya semua. Ya tapi ya menungso ngono iku mboten aib. Sampeyan jangan kira itu aib ora habis biasa ae menungso. Nggih biasa mawon napa? Mulane bener Jabir bin Abdillah niku kula cerita tenan kula fatwa tenan. Jabir bin Abdillah niku menangi tabi'in. Tabi'in niku pengikut Nabi sing mboten menangi Nabi disebut napa? Tabi'in. Jabir niku sahabat. Suatu saat dia sholat di masjid, ia sudah fathu, sudah normal, keadaan normal, bersuga. Dia sholat di masjid, klambi ini jubahnya dicoplok. Jadi wonten centelan itu dicoplok. Serbannya dicoplok. Terus dia sholat itu sarongnya dicancang ning gulune. Gaya wong melarat kuno ngono, seorang sarongnya ditalekno teng napa? Tapi ini udah protes. Ungzuru ila hadza syekh delok lah. Sahabatnya Nabi sholat kok gak nganggo ridak, gak nganggo jubah. Iki sahabat model apa? Jawab Jabir bin Abdillah, liyaroni al-ahbab misluk belum bintu-bintu kowe roh. Aku dhisik sholat mbek Nabi ku ora sugih. Lam yajid ahaduna tauben, ndak semua orang punya dua.
Carane salat ya wis ngene iki. Piye-piye ke salat nglakoni sunat ngene iki mergo mampu kelar tuku jubah, kelar tuku serban, tuku serbanan jubahan. Berhubung mampu kowe darani sunat. Apa semua umat Islam mampu jubahan? Mampu duwe rida? Kan ndak semuanya apa? Ana wong ngandalo itikaf ning masjid. Jare eling akhirat. Iya kowe lak jadi kiai, profesimu itikaf. Lah wong dia sing tukang satpam, kowe bocah itikaf, ben di PHK lah. Kowe kiai serbanan pantes wong darani syekh, alim ala lama. Misale wong satpam karo masjid serbanan, wong darani karepe piye. Lah iku pentinge ngaji. Dadi Jabir ben ngerti wong ben ngerti apa-apa aja kembarno, coba pukul napa? Lane jare Jabir, kowe para tabi'in niku serbanan juban piye-piye perkarane desa iki mampu. Zaman aku salat iku isaku mau diklambi sitok ini. Nah semenjak iku ulama-ulama wis biasa. Sampeyan roh teng Turki ku kalau salat nganggo kedhu sing panjang. Tiang-tiang alim Indonesia udah biasa kedunan. Wong Arab ya serbanan juga, wis biasa sesuai adat napa masalah. Udah biasa pada di salat. Tentu ki wonten muhaddis Al-Kabir, seorang muhaddis kabir nak khutbah ora ketunan nganggo jas. Nek orang Indonesia ra janggal wali ngono kok nganggo jas ra ketunan. Ya tapi di sana tradisinya begitu. Ora gelem sendakep dadi nak salat niku kados garis ngoten. Tangane napa? Dilepas. Kadang-kadang sendakep sedelok dilepas meneh, sendakep sedelok dilepas. Nah kunut yo ora tangane diangkat. Is tetap ngejejer. Kadang-kadang dia. Dari alasan ulama mereka niku trene donga ning salat ora ngangkat tangan. Jadi salat kok tren-trenan. Donga ku nek ora salat kan trene diangkat tangane, tapi nek ning salat itu trene gak diangkat. Tuh, nah misalnya diangkat pas kowe julus benas sajaten Robi Fikri kan ngene. Jadi dene tapi mau cerita jadi. Berarti ulama itu ya macam-macam, meskunane kuno itu macam-macam. Mergo iku masalah-masalah sing mukhtalafah. Ono sing nak kuno diangkat dengan tangane, ono sing mboten wis kunane kuno. Biasa ulama melihat begitu itu biasa. Mergo ora masalah sing dadi fardu atau dadi syarat rukune napa. Mane Jabir bin Abdillah ngetokno ning para sahabat, para tabi'in nak zaman Nabi ku yo ora ngono. Nah saiki gitu lho sampean, misale sampean di mantu dolim, utawa di mantu fasik utawa di ponakan fasik, kowe hubungan mbek Allah ora arep-arep diparingi to. Tapi nek ana wong liya nakal, kapan yo kena adab. Lho padha maksiat sisi tok diarep-arep adabe, sisi tok diarep-arep tobat. Pangerane padha. Lha iku nunjukno nek kowe gedeng maksiat plus ana nafsu. Piye-piye sing maksiat wong li, ya jajal sing maksiat kowe dhewe. Ya Allah Gusti jenengan ukurane sing akeh. Kowe nak dibodoni wong kok bodoni aku, muga-muga melarat donya akhirat. Dalke tau bodoni wong ra maksud awak melarat donya napa? Mulane wong kudu hati-hati ya, mulane dawuhe Rabbi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Kowe istighfar yo butuh istighfar karena dalam kebenaran kita ya juga ada kesalahan. Mau salike gedeng maksiat tenanan, Allah pirsa nak gedengmu plus karena sing maksiat ora sanak, ora kadang, ora kerabat. Nak sing maksiat ku sanak utawa kadang utawa kerabat, gedenge merapati tenang. Contoh paling gampang ini, rungokno tenan sampean niru nak ilmune Nabi Ibrahim. Ruhin janjian mbek kula. Sesuk dina Selasa. Janjian mbek kula jam 8 ketemu jebule ra ketemu. Tak wamuk. Cah bintu ora konsisten, ora profesional, ora mbok. Ya Ruhin, orangnya sama, nyulaini janji. Terus Mustafa janjian mbek aku ya ora teko tepat waktu, tapi aku diutang Mustafa 2 juta. Diutang tenan 2 juta. Janjian ra tepat waktu. Milih ra ngamuk, ditagih malah repot. Nah, berarti aku ngamuk Ruhin krana nyulaini janji apa krana ora diutang Ruhin? Pertanyaan. Mergo aku ora diutang. Jajal nyulayani lah aku diutang. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe. Wis nyulayani jadilah. Iso. Ketemu mirip kok ben ngamuk. Lah itu nunjukno kasusnya sama tapi perlakuannya beda. Cuma sempat disebut aku ngamuk perkarane janji gak
tepati. Sajane ning atine plus wong iki aku ora diutang. Wis nomor 1 kuncine ku. Ayo mulane hati-hati sing dimaksud Allah, him kowe gedhe ngene iku mergo sing maksiat ora keluargamu. Umpama sing maksiat keluargamu, kowe mesti arep-arep disepuh. Semenjak itu Nabi Ibrahim ngendikan faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Dadi nek sing anut kula ke karuan kelompok kula, sing maksiat teng kula mugi-mugi sepurane jenengan. Ya alhamdulillah Ibrahim nanti ditegur ngono. Cara ora yo wa man asani fa innaka sadidul iqab. Ya ora iso wa man asani fa innaka napa? Ghafurur rahim. Mun ora terus nang awalau ataf alu dalik, ana to nglakoni panjenengan dalika awataf alu ana to nglakoni sira Fir'aun dalika mengkono-kono penyiksaan walau jitu senajan ta ana ingsun ka sira bisa lan perkara mubin ingkang jelas burhane tegese bukti bayine ingkang jelas ala risalate ing atase utusan ingsun. Dadi apa jenengan tetep wani mbek kula senajan ta kula membawa bukti bahwa saya ini nabi. Kala dawuh ngucap sapa Fir'aun lagu maring sinten Musa. Kalau agar muni dawuh kowe kula dikonco gobloke ra karuan sampean ngaji. Go Quran iku kalamu wae. Dadi agar kabeh kala yang ngendikan bareng maca juz 13 wa qala syaitanu lamma qudil amr. Wa qala lan dawuh sapa setan. Bareng diamuk gurune, setan kok dawuh niki Quran Pak. Pikirane iki Quran. Dadi kudu tetep apa? Dawuh. Mulane kula agar muni wa qala bingung. Pe muni dawuh jebule Firaun. Apa muni ngucap iki Quran. Gurune malah sing disalahno. Niki Quran Pak. Dadi waqala lan ngendikan sapa asyetonu. Wah, repot. Manyen cara Jawa udah direpot kabeh. Cara bahasa Indonesia kan padha. Waqala lan mengatakan dadi setan cek nabi padha wae. Waqala nabi yang mengatakan setan yo mengatakan. Ya repot nah kan nabi kok padha mek napa? Setan. Repot nek nuruti wong wis repot. Nak ta mriki napa nak Firaun ngucap ya. Yes ngucap sedengan. Kala ngucap sapa Firaun lagu maring Musa fakti mongko nekakno sira bi lan seimu bin ing dalam ana sira nasoti inas tengah sang sing bener fi ing dalam seimu bin. Falko mongko nyeblokno sapa Musa aso ing tongkate Musa faidan mongko nalikane mengkono ya utai tongkat uta aso iku subhanun dadi ula mubiron kang jelas. Hayatun tegese ula adimatun kang gedhe. Wa naza'alan nyoplok sapa Musa ya dawu ing tangane Musa asro jahat sing ngetokno sapa Musa ha ing yat minjebihi saking sae Musa. Ngeten Nabi Musa kan ngeten kok kiai-kiai nak praktekno ngeten. Ngeten kene kan demek sak ngeten bareng dibuka ngeten terus dadi metu napa? Sinar. Metu sinar. Faidan mengko nalikane ngono ya tiyat iku beda putih banget dadi suwaen tegese duwe cahaya dinazirin kedue wong sing ningali. Khilafama hale beda perkara kanat kang ana apa iki lahyat ali ing atase menaku cuma saking kemerah-merahan. Wis pancen ana sinare tenan. Umume tangan kan kemerah-merahan niku mboten jen keluar sinare putih. Tapi Firaun kala ngucap to Firaun malai maring sekelompok haulahu ing pinggire Firaun. Inna hadza sak temene iki kula safirun tukang sihir alimun kang pinter. Dadi ora darane mukjizat. Wis rugi kok ngandani wong sesat rugi. Ana mukjizat jare napa? Sihir. Wah, iki sihir jare wah repot. Manane faikun tegese wong sing ngungguli fi ilmi sihir ing dalem sihir. Wah, Musa iku pancen ahli napa? Sihir. Lah anggere wong kok kepengin menang mesti ditafsirkan yuri itu ngarepno sapa Firaun ayu frijakum ing yen ngetokno Yuri itu ngarepno sapa Musa. Yuri itu ngarepno sapa Musa ifrijakum yen to ngetokno sapa Musa kum sira kabeh min ardikum saking bumi sira kabeh bisikrihi lan sikire Musa. Iki pintere Firaun. Lan ora ono pinter kok Firaun. Dadi dekne provokasi. Lihat Musa melakukan pertunjukan dan dia melakukan pertunjukan hebat pasti motifnya adalah dia ingin menguasai bumi Anda. Lalu bagaimana menurut Anda? Wah, akhirnya kaum Firaun terprovokasi nganggep Musa ini sebagai tersangka. Mergo calon tukang ngusir wong-wong nopo kipti. Wes Firaun provokator tenan. Udene wis meh kalah malah. Lihat ini Musa melakukan pertunjukan, pasti motifnya satu, ingin menguasai Mesir. Apakah Anda rela Mesir dipimpin Musa gitu? Jadi parah tenan. Paham kalau maksudnya? Jadi Musa kan gak ada mukjizat. Tapi oleh komentari Firaun sudah lihat Musa melakukan pertunjukan dan motifnya pasti ingin menguasai bumi Mesir. Dan itu bumi kalian. Coba menurut Anda gimana ya? Wong Mesir termotivasi, wah harus dilawan. Jadi akhirnya rasa sempat mikir, iki mukjizat, tasihir. Mergo diprovokasi sentimen kedai
kedera. Ini Dewi Nawawi Banten ngoten niku. Terus pintere Firaun niku kula baleni malih ya. Mestinya ketika Musa menunjukkan mukjizat itu harusnya diskusikan ini mukjizat apa sihir. Kula baleni malih ya. Ketika Musa menunjukkan mukjizat harusnya diskusi itu kan terbatas ini mukjizat atau sihir. Tapi Firaun pinter. Anggapnya Firaun itu yang Mesir gitu. Firaun pinter. Coba Musa ini melakukan pertunjukan, pasti motifnya satu, ingin menguasai Mesir. Padahal Mesir ini bumi Anda. Kalau menurut Anda gimana ini? Musa tak apa-apa. Wah harus kita lawan. Intinya tidak sempat memikir iki mukjizat apa sihir. Karena dibangkitkan sentimen kedairan. Piye-piye Musa itu orang wong Mesir. Iku pinter Firaun tadi dia yuri itu ayukhrijakum min artikum. Piye-piye saiki motive Musa iku ingin nguasai napa Mesir. Bariku kowe kok diusir saka bumi napa Mesir. Famadza moko apa tak muruna perintah sira kabeh. Akhire kalu padha ngucap sapa kaum Firaun maksudnya yang Mesir arji. Maknane tunda sira wa aqau lan dulure Musa. Coba nanti dulu kita putuskan nanti. Maknane arji akhir amrohuma. Bon, saat ini kita rembukan dulu bagaimana menghadapi Musa dan Nabi Harun. Caranya seperti wab'as lan ngutus panjenengan fil madaini nggon pira-pira kota hasyirina ingkang ngumpulna tukang sihir jami'ina tegese ngumpulna kabeh ing tukang sihir. Ya tu mongko nekakno sapa ahlul amsor ka ing sira bikuli saharin lan saben-saben tukang sihir alimin kang alim, kang pinter. Yufaddilu kang iso ngungguli sapa sahar Musa ing Musa fi ilmi sihri ing dalem ilmu sihir. Fajumi amangka den kumpulna sapa sahara tukang sihir limi qatiyamin krana pertemuan dina maklumin kang den tentono. Terus ada pertunjukan sihir wae. Bahwa yaum maklum iku waktu duha iku waktu duha min yaum zina saking mulai hari napa hari Id. Jadi kamane cara saniki iku pertunjukan sihir iku cara saniki 17 Agustus. Pokoke kira-kira pas cara teng Indonesia iki 17 napa Agustus. Nah cara teng Mekah mungkin ya pas haji. Pokoke yang kira-kira itu yang menyaksikan napa? Menyaksikan banyak. Walhasil kalau cerita tentang Nabi Musa ini kalau pesan saya lagi, bahwa hidayahnya pengiran itu sing paling parah kan itu yang tawadu. Terus pada akhirnya ulama-ulama ngendikan ketika pertunjukan sihir niku Saharatu Fir'aun niku bareng roh Nabi Musa nunggu anteng resik niku sungkan. Saking sungkan niku mestinya kan mau pertandingan, tapi malah kaum Saharatu Fir'aun mendingin. Ya Musa imma antulkiyah wa imma annakuna nahnul mulki. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Firaun wis rada kaget. Iki piye ape tukaran kok malah sopan-sopanan. Jadi pas Saharatu Firaun itu kan sihir kan diorder Firaun kan. Diorder untuk mengalahkan Musa. Tapi bareng ning lapangan terbuka didelok wong akeh malah. Qalu ya Musa imma antulkiyah wa imma annakuna nahnul mulki. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Nak Firaun tersinggung piye apa-apaan. Nabi Musa ya sopan, jenenge Nabi sopan. Qala balaku, jenengan riyen mawon. Wah, kacau kan. Iku nak Firaun cerdas, kok iso ngono. Akhire kaum Sahara isa, kok ya rapi isa basa Jawa malah bingung. Pokoke Sahara itu terus duwe zabik kok air raksa terus tampar lho ben tampar. Iku ditekuk santai-santai. Bareng ditekuk santai-santai niku digawe air raksa. Makanya mereka minta pertunjukan itu pas terik napa? Matahari. Bareng tampar iku wis misale rupane wis rada putih dituwekuk nganti entek, digawe air raksa terus dicul. Dicul kan yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas. Orang yang dari jauh melihat seakan-akan itu ular yang bergerak. Padahal pancen tampar ditekuk maksimal terus diculno kan molet-molet kan. Lah molet-molet didelok waduh. Ah kaya ulo, diarani ulo. Terus fa'al kaum Musa asahu bareng tongkate Musa dicolok dadi ulo tenan diuntal entek tampare lan jare Sahara. Iki ra sihir, tamparku ilang kok. Lane dik nero iki ra sihir, tamparku ilang tenan. Mulane langsung do sujud faul kias Sahara to napa? Bareng do sujud qalu amanna bi rabbil. Nah, wis bareng wis iman dene pikirane Firaun eling.
Wah, berarti kong kali kong mati mau sopan-sopanan. Lah akhirnya sopane malah perkara. Jadi sopan-sopanan sing alami saiki ditafsirno Firaun iku reka biasa. Mandi man mau ke sopan-sopanan jebule innahu lakabirukumul ladzi 'allamakumus sihr. Pancen Musa iku gurumu. Wah, pancen Firaun dua ke sopan-sopan alami kok ditafsirno kong kali. Ya cerdas tenan, Fir'aun ya cerdas tenan. Saya lihat situ itu cerdas tenan. Sampai saya kita tontonan kerjikane ulama Mesir mata eno wong keren. Mane gojlokane ulama Mekah, ulama Mesir senane gojlok ulama Mekah. Kowe iku ulama Mekah, tanggane Abu Jahal, Abu Lahab. Mane kowe nek ora mindukan yo misan. Tapi ulama Mekah nek gojlok ulama Mesir malah parah kowe, bendina ngritik Fir'aun tapi rezekimu komumine apa? Fir'aun. Aku julukan itu kira sama melo kan julukan. Jadi Fir'aun itu ya pinter. Jadi mau merovokasi sentimen kedaerahan supaya orang Mesir anti sinten Musa karena Musa orang Bani Nabo Israel. Setelah pertunjukan sihir sopane Sahara atau Fir'aun dianggap bukti nak mereka muridnya Nabi sinten Musa. Mulane jare tafsir Ibnu Katsir wa hadza jahlun mu'anidun lil haqq. Iku saking gobloke Firaun, wong kok pinter molak-malik fakta. Wong karuan tukang sihir sing milih ndekne, sing nentokno ndekne kok dianggep balane Nabi. Tukang sihir sing milih ayo Firaun to. Begitu betul. Barang wis kalah jare balane. Nabi Musa kenale yo lagi ketemu ning area iku. Sing njupuk yo ndekne, sing milih. Nggih betul. Bareng kalah jarene kancane. Ya Musa kenale ning ndi wong ketemune yo ning. Wah, ya teng kalangan wae. Iku sampe ane wis kunane kuno iku wong dolim yo pinter-pinter. Ya wong dolim yo napa? Pinter-pinter walhasil akhirnya mereka sujud ning pangeran iman ambek Firaun diancam disiksa. Bareng disiksa jawabe mereka qalu la tuira inna ila rabbina munqalib. Kula ora sampean pateni yo mati, mbok pateni yo mati. Buatan masalah seperti Robbana Afriq Alina Sopro, apa Robbana Afriq Alina apa Sopro. Mungkin jenengan mari sabar dulu. Iku nunjukno ana iman sesaat barokah bayinah di balik-balik. Barokah bayinah ngerti bukti benare Nabi Musa iman lagi sak jam 2 jam langsung siap nopo mati dan mengabaikan duniawi. Jadi ku nunjukno nak betapa pentingnya iman nganggo bayinah. Sahara atau Firaun imane baru sekian jam, tapi langsung siap menerima azab saking nopo Firaun.